Ini kemana-mana ini. Berarti gue ngomong Jawa tenan. Jawa tenan. Ini nenek dusun. Iya tahu. Nenek dusun nerang ini ini ki. Ini piring satu hari nih Bu. Tadi dari tadi malam ini. Piring. Butuhnya jalan apa Mbak? Isi helak. Wis tuwa ya elek Bu, Bu. Kene. Wis kene kene. Ngono Mbak. Kene omongi. Kene ning kene. Saya nang kono kok anu. Ning samping kono jane Bu, aku ben melok mangan nang kono kok. Iya.